ya? Modal 40.000 tak? Iso? Ayo langsung Kota Gede. Bergetar. Oke kanca-kanca, saiki awak dhewe arep nang pasar Kota Gede berburu jajanan sik viral karo sing wis legendaris. Mesti kanca-kanca do penasaran to dhewe ama jajan apa? Yuk tonton dhewe terus ya. Nah, saiki dhewe wis tekan ning Pasar Legi Kota Gede. Saate jajan-jajan. Nah, sing pertama dhewe tuku bakso kriwil sik ning ngarep pasar. Dhewe wis tuku bakso sing lagi viral kae lho, sik rame banget pengunjunge. Nah, saiki aku arep golek jamu sing ana ning Kota Gede. You didn't have to cut me off. Said that I could never, that we were nothing. Ini segelas emang 5.000, jadi sisa duitnya saiki tinggal 30.000 ya. Oke kanca-kanca, bar iki awak dhewe ame golek jajanan sing legendaris banget nang pasar iki. Aku aneh golek klepon sing legendaris banget ning kene. Ayo. Oh my god! Wow! Iki lho kanca-kanca, sik tak maksud makanan legendaris mau. Buka iki sore, dan kuwi makanan cepet entek. Nah, ini mau adewe pas banget le kuwi pas banget lagi buka guys. Oke kanca-kanca, iki dhewe bar tuku klepon ameh lanjut tuku bakso cuanggine sik lagi viral. Jadi saiki aku lagi tuku cuangki sing viral banget di TikTok. Ini FOMO ini, aku FOMO. Nah, dhewe wis tekan nang bakso cuangki. Iki posisine ana nang pertigaan nak ameh nang Kota Gede, ngarepe protol. Nah, iki kanca-kanca aku wis bar jajan ning Pasar Kota Gede. Saiki wayahe tuku ombe. Nah, dari dhewe mau keliling pasar kan ngelak banget ya. Ya dhewe mampir tuku es teh. Aku murah bisi-bisi lek. Nah, jadi aku mau pesen sing markisa karo lemon tea. Nah, kanca-kanca iki mau hasil kulineran ning Kota Gede. Saiki wayahe dhewe badok. Jadi saka iki mau dhewe kulineran jajan ning Pasar Kota Gede, dhewe ngentekke duit sakmene. Yang pertama dhewe meh nyoba aku mau itu pentol Gresik atau bakso kasar, bakso kriwil sing viral banget ning TikTok, sing paling laris lah ning Kota Gede. Oke. Monggo maem.
Jadi pentol itu tipe yang ora berdaging banget tapi kenyal loh, cuman teksturnya rada kriwil, enak. Terus kue gurih, enak banget, seger. Pedes, manis, pokoknya kok nek dinggo ukuran pentol oke lah ya. Ratingnya pira ya? 8, aku 8. Rating suka aku 8. 8,5. Iya, gimana dia tuku pentole 5.000 ya, 5.000 entuk 5 glundong. Soalnya di sini 1.000 sing cilik-cilik. Bakso cuangki. Nah, gimana dia tuku hargane iki 10.000. Sik guys, diaduk sik. Jadi isine ono cuangki, terus bakso halus, terus karo tahu putih. Iya, ana tahune bakso. Tahu bakso. Nah, ya first bite. Apa iki? Bakso sik ya. Nah, baksone kuwi halus banget, ora ono krikel-krikel apa meneh balung-balunge iki bener-bener halus, penak banget le mamah. Terus kuwi ya padha kaya kuwi, gurih, tapi gurih iki kaya bakso pada umume ngono kae. Seger enak. Nak dimaem udan-udan ngono cocok sih. Nah, aku juga meh nyoba juga, penasaran. Nah, bakso cuangki iki tipenya pada kayak bakso Malang sing anggo kuah bening tapi seger. Ngombe sithik guys, biar tidak seret. Seger banget. Aku mau pesen es teh rasa markisa. Aku pesen rasa lemon tea. Nah, iki murah banget, jumbone semene iki mung 5.000. Wow, jadi totalnya mau tuku loro 10.000. Nah, iki sing terakhir, Kak Dewe arep nyoba klepon. Warnanya apik banget ya ijone. Cuma Kak Dewe tuku 7.000. Pas lagi buka banget. Jadi pas lagi buka banget tak Dewe tekoni, Pak, klepone wonten boten. Nah, untungnya baik klepone wis digawe ning omah, jadi tinggal disusun. Nah, warnanya apik banget. Tapi bukan tipe klepon sing nek di kletos ki engko njuk langsung muncrat ngono uduk, soalnya dek iki tipe gulane iki sing kental banget ngono lho, jadi ora lumer. Tapi enak. Wis ya. Kanca-kanca ndetekan ngopo kok ora tuku putu karo cetil, mergo dhewe kurang seneng cetil, soalnya kayak alat ngono. Terus putune mau ki durung digawe, jadi durung dadi, soalnya pas lagi buka. Dhewe kegasian oleh kulineran kudune iki nek kulineran ning kota gede iki apike iki nek esuk nek ora jam 4:30, jam 5 ngono ya, engko wis akeh sing buka. Tapi nek esuk jalan pasar nek bengi street food akeh banget. Nah, saka viral kalau ora ki ono. Nah, sakmene sik ya reviewne tak dhewe kuliner. Ameh kuliner nanti meneh ya sesok. Solo boleh juga. Dadah. Sampai ketemu lagi di vlog kuliner selanjutnya.